Maaf. Gitu. Yes. Bisa. Yes. Ngomong. Mangan apa, Mas? Iwak mentok, Bos. Ricarda mentok. Karo goreng iki panas. Iki godhong kates, lalapan godhong kates sambel bawang. Anu nggo tripod endi ta? Iwang foto siji lho, Bro. Lanang. Nunggu, Bro. Mbok bulan ta. Heeh. Ora masalah. Nanda. Ora tripodmu nek ndi tripodnya? Mbangsan. Ambil bawang. Saya apa ya yang beli bawang ya? Ya sambal bawang tok. Masak ngene ta? Oh. Salah. Enggak nih. Nek ngene inai apa nih sak dhuwure iki ya? Lah ya sak dhuwure iki. Enggak sih. Mangan nek buka. Dikon karo rica mentoke kae kok. Ya sing digoreng kuwi tak goreng. Rica mentok. Sing digoreng kaya bebek rasane. Ora sak karepmu lah. Yang mentok ya, mentok. Mek ini weh. Mek. Ben. Kok iso? Kok ngerti? Apa iya sih? Saya juga no dingklek laras sal. Endi sal? Wis sal ngisor kene sal ngono sal. Ngisor iki lho sal. Ngapa? Tak boleh bayar. Ya. Kita sapa Rat? Mbak Oksal. Kita Mbak Oksal ya. Lho kok segituk to? Petang menit ya. Pas sikile rangen loro iki. Besok ngenterke ngene Bandri salate nang manahan wae. Diambil Pak Daris itu, Bu. Loh, Pak Demaris sing ngampirine salat Id apa bar salat Id? Tak kok. Kepret tak kok ngene wae. Piprete apa? Pal. Kenapa dipresto Bu meni lho? Dimpukke mau jarene aku tekon mau. Terus Pak polisi melu-melu pesen mau tuh. Karo sijine wong mburi tadi. Mentoke dibalekke neh, belane do tutup pisan.
Ah ora kat wingi lah iya gede. Pesene ya jauh-jauh hari ya jenenge mentok aku. Nek nggone bojone Pak Jar legi. Mboke. Bojone Fajar ngolah legi. Pedas manis ngono. Heeh. Wis ah. Wis sampe lenyap bos lho. Tak tersisa lho. Nah iya sambil mati. Loh. Lah kuwi karo apa ta? Dhek mantu apa kuwi? Karo minum. Waluk nih. Jos. Terus ngambil. Iki aja kok.